Kita sambut dengan satu gaya tari Burung Garuda. C.
cek cek cek. Cek cek cek. Iki lantaran tarian jalan jauh sesi yang apik sisai salam hormat kanggo kang guyunya seperti kanggo kang Rianto kanggur iki wayang kiai karo dulur kabeh Ndasri sepurone kok kenal ana salah puji kanca kabeh nang saka sisi wetan ayo Dik sampure diucap pokoke ucap kanthi berangkat.
nomor loro. Salam hormat kanggo kanca dulur penonton. Muga-muga pamainnya disedrasi kabeh bersenengi. Ayo Dik, iki nyambut gawe edeng-edeng. Alam-alam babak kelakon dene sing penting apa. Ayo sampul diuncal, bokok ditarik kanthi berangkat. Muga-muga dalam dulur rabi dumone kanggo pengantin saklorone muga-muga diparingi sigar waras atur lutut ora ana anak apa ayo Dik berangkat alam-alam sampur gua kok di gua kiri kanan berangkat. Diparingi segera kabeh dulur ayo Duk munggah didiake digoyangnya semok asam pur diuncal bokok ditarik kanan kiri berangkat. Muga-muga sedulur kabeh mengke padha sekerasi. Salam hormat kami kanca dulur kabeh etik. Iki pompong wis diengeng ditarik gek sampun diucap bokok kanan kiri berangkat.